Mbak. Nyapa? Sama ndak takoni. Heeh. Aja ditutup-tutupi. Kak. Pring buntet nggih sulingan. Cegat ngarep metu iringan. Jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon. Golek-golek ayu senu. Kupinge budek ora krungu. Miri dirubung semut. Arep brai lan dirambut. Cipir merambat kawat. Ora mampir ketara liwat. Kok iso kabeh to, Mbok? Pinter. Terus apa sing bedhe malah lali, Mbok? Sajake kendo ning wader, sajake bodho ning pinter. Oh, ngono. Terus nyangking ngember ki wetengen. Lingguh jejer gitu Mbok kangen. Terus pring buntet nggih sulingan. Cegat ngarep metu iringan. Golek-golek ayu senu. Ya ben kupinge budek ora krungu ya ben. Ngono berarti beras ketan lho. Heeh, sajake waras edan. Mas Pawiro, piye, Mbok? Goreng kopi kosong. Hmm, terus? Mas mampiro, kamar mburi kosong. Ngono. Wi taun 50. Lelek ireng-ireng nang jero bak. Atine seneng ngemusake mblak. Lelek aku roh ora yo kirinjing ada sabun. Gulune menjing muka medun. Hmm, ngono, Mbok. Celegukan, Mbak. Heeh. Anjeng-anjeng nek dhuwur lambe ya dadi banteng wis enek sing duwe. Ya timane diklek kecemplung kalen. Ndang golek wong balen. Ayo, apa? Sepone, Mbok ya. Apa neh? Ya tuku jagung sak klobote. Ambung sak nyongkote. Waduh, mati aku. Apa neh iki tabik tuan betul. Ya, senenganku. Aku lek kuwi malah isin aku ngomongne, tapi tuan betul. Ya, Mbok aja ritek, Mbok sing rahasia kuwi. Terus apa nih Mbok sing liyane liyane Mbok liyane kuwi apa liyane kuwi apa ya Mbok terus Bu gadah parian mboten Bu sir padha irenge sosok padha kendi sir padha senenge totok rasane ati Bu menyan asmane sinten Bu alah aja diomongi soalnya kan Najwa kan cokelat kan aku neng ngono lho Mbok aku mbedak isuk ngenterne wawan ngene sepuran iki ibuke anu di Said kan. Kaya wis ora patek sehat kok. Kira 160. Mbok umure sampean saiki 91. Heeh, dilukas wis 92. Heeh, bener lek bar 91 92, lek bar 91 100 berarti mencolot. Heeh, so kira-kira umure 100 apa piro, Mbok? Mah ya wis. Dilukas leren. Tapi ya panggah anu, Mbok. Jenenge ora nyebut ya apa jenenge? Eh, apa? Ora nyebut ya singkat parikane piye? Mbok ora nyebut. Ora nyebut ta piye? Wah, lali kabeh, Mbok. Wis cukup sampe ning Mbok tak astel, Mbok.